Sang Prabu Sosro Bawing Maes Pati Aran Patih Swondo Lelabuhan Nipun Oh Gawe kaget rasaku Ihratin Wani nyandet laku uosa tengah margo Sopo kang dadi kekasihmu Iya kisana Ditepungake wae ya aku pamadyaning Pandhawa Arjuna kekasihku yen ora kleru apa paduka Raden Lesmana saka ing praja Pancawati bener lan ora sisip apa kang dadi aturmu Raden syukur sek Kepiye Raden? Rumangsa bejo kemayangan dene aku bisa pinanggya kelawan jeneng sira. Hawit sira mono sayektine minangka dalan pepadhang tumraping praja Ngamareta dina iki Raden Lesmana. Mengko dhisik po Raden. Apa kang dadi karepmu? Ewadine bisa ketemu kepethuk lawan aku nanging bisa kok sebut dadi pepadhange Ngamareta apa kang dadi karepmu Raden Pukulun Sang Hyang Jagat Kirip pati wis paling dawuh yen to kembang pudhak tunjung biru diparingake marang jeneng sira kamangka samengko praja kang nembe ketaman pagebluk kuwi Praja Ngamareta. Saka dayane kembang pudhak tunjung biru kuwi sing bisa maluyake kananing Praja Ngamareta Raden. Semono uga panenging Pandhawa. Sekar pudhak tunjung biru mono uga bisa gawe tentrem raharjaning negara Pancawati. Raden Lesmana kok karepake yen ngoro ora ana dalan liya supaya aku antuk kembang pudhak tunjung biru kajaba rinebut sarana kasatriyan Raden mangertiya kahananing negara Pancawati wektu dina iki lagi nandhang pepeteng akeh para kawula kang padha prihatin mula tak jaluk bali ana ing Ngamareta krodha mentaplir kinetap ngupadi sekar kudak duka yayasine bi kumedhut padoning lati oh mustati prasetyaning atiku ora bali praja Ngamareta lamun ora bebarengan kelawan sekar kudak tunjung biru kowe arep apa yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu Lesmana tanding ayudha ing papan kene dibuktekake sapa sing satriya ing antarane kowe lan aku Raden sagendhingmu tak ladeni he Arjuna nyata sira sakti kang dikung ati kuno pamer marang kasat mulang wuro
iku wos son ha gagal plus mono mundur saka ngarjo nganti kepangsuk anggon matek montro teratapan. Kose cepet-cepet iki satrio kang tuk nalika semono sowan nang ngarsane Ki Badranaya. Sopo kowe? Bener kandhamu. Tepung kewai. Satrio pringgontani Gatut Kaca aku. Gatut Kaca, wah dadane sak tebok mencorong. Bali panoro seto sing bisa tata jalmu. Yang duit jeneng aku, jeneng usopo. Mengerti ya, sapu kawat Projo Poncowati. Senggono, ya anoman aku. Gareng Kaca. Iya. Ono Durat Moko, kang wani ganggu gawe, marang pepundenku Raden Lesmono. Sambungannya apa we? Karo Durat Moko. Kayak mau pamanku, Panengah Pandowo Ralio, Raden Arjuna. Tak jaluk aja ngopalangi kowe. Wis tadi krentek lan sediaku kudu cemondokan budak tunjung biru. Kowe lah dadah katote dosamu.
Bajuwo ini. Mareko ten prayitno semuri rehi kwam balik titik yoni kondoyono kilar-kilar semeting tengah latar. Oh, semeting tengah latar. Oh, aeh, aeh, keket sak dolito, mel. Soaning Priagung kekalih. Nah, kula kok
gadah panginten menawi pikantuk damel napa nggo ngaten Gus. Nuwun inggih Kyai Badranaya. Anggen paduka paring dawuh kalawan ula sakmenika sampun pranyata wonten ing Sekar Kudhak Tunjung Biru sampun wonten hasta kula. Pikantuk Sekar Kudhak Tunjung Biru nggih tertamtu wawrat nggih sangganipun Den. Nuwun inggih Kyai Badranaya. Nah, suwi keparenga badhe kula sawang. Wujudipun kados napa Den? Menika Kyai. Menika kok namung sekaripun Ndara. Kakang Semar. Nggih. Ndara Madukara. Kakang Semar. Sanadyan to aku nalika semono ora sawaning karsamu. Aku antuk pawaresta saka Kaki Prabu Gatotkaca. Sapa kang bisa mboyong Sekar Kudhak Tunjung Biru. Kuwi kang bakal ditenggani Kakang Semar. Dados menika sekare lajeng menika cangkokipun Kakang Semar. Cangkokipun dawah teng sampeyan Gus. Cobi-cobi. Mbok menawi cocok nggih. Inggih, menawi mekaten badhe kula sidikara. Menapa werdinipun Kudhak Tunjung Biru menika, Den, kula aturi Mas padhaaken. Sini dikoro Sekar miang cangkokipun Sekar Kudhak Tunjung Biru babar satining wujud Bathari Kanastren. Jebule Nyai Kanastren iki mau. Yen ngene ora sida mbegegek ugek-ugek tenan iki aku. Nyai. Suwe ra ketemu jebul kok membo Sekar Kudhak Tunjung Biru iki. Apa ana sambungane lan lakon bab katentremane ngono. Oh, dadi sing pirang-pirang puluhan kapungkur kuwi tak kongkon sowan neneng yang jagat Girinata mungguh kepiye? Wangsulane ratu ning dewa kuwi piye? Bab anggonku njumbake sapa sing bakale samengko tak momong ngono. Nuwun inggih Kyai. Mugian dadosna kawuningan. Estunipun kula sampun nampi sabdanipun yang jagat Girinata. Pilih samangke Kyai Badranaya lestantun tetes pamonging Pandhawa Kyai. Lho kosek, sing tak momong kok Pandhawa kuwi dasari kepiye to? Pangandikanipun yang jagat Girinata. Negari Pancawati menika sampun sepuh. Sampun purna dharmanipun Sri Rama. Tumugi kala mangsanipun. Pitulunge Jawata menika gumiliring kala mangsa. Hanya ketiparipurna. Pramila
Sri Rama Wijaya kedah nglengseraken dharmanipun dumateng titah ingkang kawogang anampi. Mila dinten menika Kyai, kula sumanggaaken kepareng Kyai Badranaya. Oh, ya ya tak tampa. Nek Nyai Kanatren, ndara kula kekalih sampean midanget piyambak menika sanes. Ujare Semar Badranaya nanging saking ratuning dewa yang jagat Girinata. Bilih kula badhe momong para Pandhawa laget Pandhawa menika kamomong dening Wisnu. Lah niki Bathara Wisnu menika ingkang kula omong sampun ngantos dados ruti ing penggalih sampeyan Ndara Lesmana. Duh. Kyai Badranaya. Lah nggih kula. Kula saged nampi menapa ingkang dados pangandikanipun Paduka Kyai. Nanging kawula mboten mangertosi kados pundi raosipun Kakang Prabu Rama. Mila mekaten sakmenika kula nyuwun pamit. Kula nyuwun panjenengan atau status wonten manten mapan mekaten lelampan kedah lumampah. Yo Bala Pandhawa yuk kumulung mangungsir. Oh Yayi Lesmana, kula wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kakang Prabu. Sumengko rasaku nedya bakal miterang duk inguni sira ingsun sampiri jejibahan, nanging sak praptamu amung bebarengan kelawan Anoman, sira ora nganti apa kang ingsun kersakake banjur kepriye kawusanane Lesmana. Nuning nggih Kakang Prabu, ing sekawit Paduka paring dawuh dumateng kula bilih kedah pepanggihan kalian Kyai Badranaya. Kula sampun saged pepanggihan lawan Bathara Ismaya nenggih Kyai Badranaya Kakang Prabu. Salajengipun kula dipun dawuhi supados ngupati wontening Sekar Pudhak Tunjung Biru. Sebab menika ingkang dados punaginipun utawi syarat-sarananipun amrih Kyai Badranaya saged tumut wonten negari Pancawati. Kawula ngabiyantara sowan wonten ngarsaning Bukulun Bathara Guru. Kula pikantuk Kakang Prabu, kula saged mboyong Sekar Pudhak Tunjung Biru. Nanging wonten sak tengahing margi kula pun candhet kalian panengahing Pandhawa ingkang kekasih Raden Janaka, ngantos dumadining panca bakah ngrebat Sekar Pudhak Tunjung Biru kula saged ngrebat kembangipun, nanging Raden Janaka ngrebat pikantuk cangkokipun. Lajeng kula jumangkah wonten ing ngarsa Kyai Badranaya, kembang kalian cangkok pun nyawijaken badhar dados tari kanestren inggih garwa Kyai Badranaya. Duh Kakang Prabu, kados kabeset-beset praupan kula wonten ngarsa Paduka, menawi nuli mboten saged mundi dawuh Paduka. Kakang Prabu kula nyuwun pangapunten. Rudhamon taplir kinapa Kyai Badranaya duka yayasinipi. Oh Kyai Badranaya
Sapa Prabu. Sejatosipun Gaik Bodrono sampun pinilih dados pamomong panengeng Pandhawa ing negari Ngamarta, Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Leres menapa ingkang dados pangandikanipun Raden Lesmana sinuwun bilih wekdal sak menika Kyai Bodronoyo sampun dados pamomonging para Pandhawa. Jagat sampun hanyek seni bukulun desmalaning rat regeting bawono nyoto Pandhawa wis ngasorake pangwasaning Wisnu Bathara opo sinengguh lamun Rama Wijaya wong saudon telu sauruban opo kinira Rama Wijaya iki wong kang kembenan minting-minting beburah medak pupur. Lamun Pandhawa ora keduga ngulungake Bodronoyo kelakon bakal dadi tawur perang ing antaraning Pancawati lan Pandhawa. Heh Lesmana, kula kagungan lan jeneng Sira Anoman. Wonten timbangan kang dawuh kula. Aja padha wedi kangelan. Dina samengko ketapno saking wadya ing Pancawati. Jeneng ingsun pribadi kang bakal mandhegani ngluruk ing praja Ngamarta, Prabu. Menika mangga saking dawuh patuko.